Oh, rapat tani. Rapat tani. Oh. Anu mani tumbak, tumbak ya. Iya. Tumbak ditodosakeun ning hutang kita. Blesak. Masya Allah. Blebes. Mancing ini tumbak mau ya. Ditarik. Bluk. Masa muni bluk. Ya maksudnya ucul sing weteng. Oh iya. Rapat maning waras maning kun sing darani ilmu ajine banyu. Ajine banyu. Masya Allah. Hebat kan? Hebat. Adi Wijaya dilawan. Wong hebat. Wong hebat. Wong paling dijaya. Wong paling dijaya, wong paling sakti aku manusia nih. Wong keluwi-luwi sakti nih, apa kelemahannya sampean mas? Lo. Ayo, wis barang tentu mas, bakal wong sakti ndueni kelemahan, apa ya. Kelemahannya sampean? Sam, aja takon meronok-meronok akan, takon mas ejene baik, regane semangka ku sekilone pira konon, regane berasku setangnya ku pira, aja takon-takon tentang kelemahanku gak semah aja. Ih, sampean mah cuma takon kun bae apa sih? Warsemku khawatir mas Adi, ya. Soalnya apa? Ari wong sakti ku bokat ana wong sakti maning. Bener. Melebihi sampean. Iya. Lamun warsem disweru kelemahannya sampean. Bok menawa bisa dampingi, bisa jaga badane sampean. Kula kuatir kehilangan mas Adi. Oh konon. Iya. Iya warsem. Senajana durung dadi siji gasiraki wis banget perhatian ku. Wis banget kasih sayang lawan Kang Mas Adi Wijaya. Iya. Kang bakal dadi lakine sira. Bener mas. Sem. Tapi tulung ya. Lamun Kang Mas Adi Wijaya ngupai keterangan titik kelemahanku. Sira poma aja buka-buka lawan wong sejen. Oh rahasia. Iki merupakan rahasia kang sangat gede. Khawatir mas. Warsema beli bakal kandang yang siapa baiknya yakin. Yakin? Yakin. Demi? Demi Allah. Cup andeng-andeng. Terus? Mboke sira mati ning galeng. Sampeyanku. Aja buka ya. Ora mas yakin. Warsem sing dadi titik kelemahanku ning jempol sikil. Jempol sikil sing puntetku. Ya, sira mangger bae. Ini aku. Oh, sampean mah takon kelemahane ndengaken jempol sikil apa kaitane karo jempol sikil, Mas? Ana hubungane, ana kaitane, Warsem. Apa? Aja maning jempol sikile Adi Wijaya ditibani lawan watu kang gede. Ya. Dikampak karo ganden kang gede. Serentikeun atawa serawatan lawan krikil kang cilik jempol sikile Adi Wijaya ya. Lamun kena bakal ngelumpruk seketika. Masya Allah. Laksana karung kang tanpa isi, tanpa daya, tanpa kekuatan. Aku Adi Wijaya kelemahane ning jempol sikil Warsem. Segampang iku ya mas ya. Wong sakti cuma ning jempol sikil. La ilaha. Awas aja buka-buka karo wong sejen. Aja khawatir kang mas. Bokat nimisuti takon kelemahannya Adi Wijaya apa aja diwara. Khawatir mas. Ya. Seneng. Warsem bahagia mas. Kesuwunnya mas Adi. Setelah sampean nerangaken kelemahannya mas Adi Wijaya. Ya. Cuma ning jempol sikil. Cuma ning jempol sikilku. Tapi bokat warsem salah keluputan jaluk maaf ya mas ya. Tak maafakan warsem. Jempol sikil mas. Jempol sikil warsem. Kayak ngapa tak coba mas tingali. Coba. Semono-mono bae siraya. Ampun warsa. Mudah kerayu kenang wong wadon sir. Mudah kebujuk kenang ucapane bocah wadon sir. Aku beli kuat warsa. Toli wong tiba ku gletak kajang gangan-gangan melang bae pakaiane blok corok klambine dauling licin sembokan blok maning. Aja gerek mati kokon sekarat dikit sira Adi Wijaya bangur sira warsa. Jare sira cinta warsem kelawan aku. Jare sira demen warsem kelawan Adi Wijaya.
Tapi mengapa sira bohong lawan aku Adwijaya Warsa? Saking apane sira? Warsem demen sira-sirane saking baguse. Sirane saking mentere. Adwijaya. Iya. Aku Warsem nerima cintane sira kanggo formalitas semata-mata. Sing senyatane pengen weruh kelemahane sira Adwijaya. Loh, loh. Warsem. Setelah sira gawe bohong lawan aku Adwijaya. Apa maksud dan tujuan sira dan sapa sing sebenarnya Warsem? Penasaran sirane? Ya. Rungokaken dikit Adwijaya. Aduh ampun kang ora disangka dinyananya. Mamanya jua, papanya jua, minangkane majikan nom dewe. Melekah mata Nira Singamuka. Uran sempengen dodok aku lebih kuat Warsem. Rongokaken geperira Adwijaya. Iya. Bakasira penasaran. Memang senyatane kita dudu Warsem. Siapa yang ngadepane sira? Wadalah. Biadab kula ngajar dia Warsem. Aku tertipu lawan rayuan dan kecantikan sira Warsem. Satria, sapa sira sing setuhune? Isun Pangeran Dharma. Pangeran Dharma? Iya. Bocah saking endi sira Pangeran Dharma? Minangka Bupati Termayu. Bupati Termayu? Ana kaitan apa lan hubungan apa sira sehingga pamrih lawan nyawane aku Adwijaya Pangeran Dharma? Marga jalaran sumaju ning Palagan. Iya. Sanggone memerangi pasukan Lepak Pesawahan. Isun Senopati Cirebon. Senopati Cirebon? Iya. Lelah, kurang ajar. Mama yang ukuan, mimi yang ukuan. Sarang mamanya Hendrik kekedim minangkan ibu segaba dewe. Naturakin kesuhun sange. Berarti sira dipinang seraya maring pemimpin Cirebon Panembahan Ratu Pangeran Dharma. Iya. Tapi licik perbuatan sira Pangeran Dharma. Aja dianggap Pangeran Dharma Bupati Termayu licik Adwijaya. Apa seliramu ingat? Apa kang den butuhkan dalam pertempuran? Kang perlu dan siapkan dalam pertempuran. Aja dianggap cuman otot kawat balungusi uga dijaya sakti mantraguna. Iya. Namun taktik politik uga kawurana marang seliramu ikuten butuhkan sangguni bisa mengharapkan kemenangan dalam pertempuran. Berarti sira kesatria kang ora gentleman Pangeran Dharma. Adwijaya. Iya aku. Bok menawa wis dadi cunduk tina waktu tinibatini mangsa. Karena rahasiamu terbongkar sehingga masa jayamu berakhir. Memujalah kelawan keyakinanmu. Mengharaplah sawijining kematian kelawan Pangeran Dharma. Karena ora bakal lawas, segeramu bakal sun akhiri riwayate Adwijaya. Pangeran Dharma. Aku Adwijaya manusia kang wajib lara ananging ora wajib mati. Karena aku percaya nduweni keyakinan lan anutan iwal kejabah weh datul wujud manunggale kaula Gusti ranana Pangeran kang wajib disembah iwal aku Ki Adwijaya beberangan lawan guruku Seh Siti Jenar
Syekh Jabarata Yaki Lemah Abang, aku manunggal. Manunggal dari Sawiji Pangeran Dharma. Wis. Adi Wijaya. Iya. Semoga perbuatan serta kesombonganmu dadi kaca penggala lawan seluruh manungsa-manungsa liyan. Sebab ing satuhune manungsa kang gumlar dening alam pratingka ora ana kang sempurna. Amarga bareng-bareng dibuktikan, apakah seliramu bisa disirnakan? Apakah memang seliramu manusia tutusan bojanak milik bisa ganti sumpahan jelma dewa si ora menang lara uga ora nang pati? Namun sekiranya siram mampu kanggo mengakhiri aku Adi Wijaya, ayolah Pangeran Dharma, bunuhlah aku, bunuh.